paksa. Kancingnya sasis ucul setunggal. Nah, begitu tidam. Kalau kan ngertos sih, pertama aman, wong landasane roto. Kok munting, les ngoten. Ngantuk mayare trege. Angel Pak Butnes anu kenteng ne dasar yo kenteng nggih iki yo ngono trek iki yo ngono ngalang-alang ratan ae ngene angel angel kok yo maksudku montor nggo kerja lho kok kok iso sampai kancinge sasis ucul areng gak eruh ngene koyo ora diceki are gudal dibelok panas sisik koyo tak koyo anggur mlaku wae kok iki delok rupane liyane sampe dicoba di ya sing sunggale ka sing nek mlaku ndo tak metik ya barang ya ya malah parah pindul niki yang sel berapa rit kene Pak total kali niki Pak Iru tang total berapa rit bin ya? 26 menter mulai kono toke 26 ji loro telu papat limo 6 6 ji loro telu papat limo 6 6 lompok loro sing awake dhewe gak teko kono mau belum teko tapi wis perbu nggih nggih mpun nek ngoten kok mari ngetran Pak Heru yang saya catat kurang baru. Lebih kurang Pak, nek kurang lebih yo. Jawi-jawi. Jawi-jawi. Jawi-jawi oleh omongnya Jawi-jawi 30. Sing nang kene